Oh, kat cilik berarti sampean. Bayi. Kat bayi. Oh, berarti wis nganu lek ngarani apa ning ngene? Kat uruat. Uruate. Oh, alah. Terus hari-hari itu jualan cilok ini keliling endi sampean? Pasar. Pasar terus kok didol iki. Iki nang isi kowe. Ya, tidak sampeyan. Ayo, tinggal. Taman tangane lan begini. Jadi ini sanwi. Kita nabi. Apa? Kau di pangan dewi. Cepat. Kadang ada yang kayak mesin lo, di jebak jeruk plastik di sana tino kayak lo. Iya. Oke teman-teman, jadi ini aku mau coba buatan tuh tadi. Hei, aku itu buatanmu lo sing rasik Mas Imam Subroto. Cuman aku. Tapi enak, yakin enak. Subroto, lanjut ini. Jadi selip nih jangan nih sempolnya, aku gaya video gaya sempol lain muntang deh, males aku terus sama ini kok ini, aku gaya sempol. Ini bagian nih nganu nih ngarep kan? Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan aku Sona Edu Channel. Terima kasih yang selalu untuk mencolok aku. Selamat pagi teman-teman. Nah, di kesempatan video hari ini guys, ini aku bersama Mas Aldivo. Kemarin itu lagi nganterin bapak kandungku ke Lumajang. Jadi ini aku lagi di Lumajang di saudaranya Mas Aldivo. Di rumah lagi, mbakku nomor 3. Nomor 3, oh bener nomor 3. Ini di Lumajang, ini aku mau nanti membuat apa? Cilot. Cilot guys, soalnya masku suami dari mbakku tuh jualan cilot di sini, keliling di SD, di masjid. Rumah sakit nanti? Masjid. Masjid kayak gitu. Betul enggak itu lubang itu udah masak dia. Nanti mau buat cilot dan ini lubangnya. Ini lubang-lubangan lek rumah saku. Ini lubang kayak orang masak-masak. Kayak masak-masakan lo, delokan to. Soale kuwi koyo nggih masak-masakan sing mburi iki enggak ada banyu iki. Buat masak-masakan ini kayak. Lubangnya karena ini enggak dipakai sama tanah liat ditumpukan tok. Urung dadi to iki nganune dapure. Yuk kita langsung aja. Ya kayak Luna pasaran nganu lho pasaran iki guys. Saiki ning kene panas sih madhep ngitan to. Delon to sing ngene. Iki madhep ngitan yo. Tuh, madhep ngitan iki. Ayo do, mlebu do. Panas do. Panas. Nanti lo bisa cengkur nek cengol iki. Dah mau lepas. Ayo. Piye Mbak Mar lek gawe Mbak Mar? Hah? Jajal do, jajal do. Lek gawe yo piye? Tak iso. Nyapu iso ora apa-apa do. Tuh, mbakku telan. Saya kan tadi banyu, Bu. Oh. Cilot yo. Ini gisi. Nah. Dadah. Entek ya, guys. Entek. Oh, entek. Aku pengen ngaruh pentol nih. Entek. Iki lo, guys, nganune tahu isine bakso. Oh, iki diiris juga engko lek ngedol. Heeh. Lek ngedol diiris. Iya, diiris. Regane piro sih, Tok? Sitok. 500, lah iki sing iki 1000. Oh, aku diketok. Lah iki apa Mbak Mar? Bumbune. Sambel, sausé. Iki sausé. Engko mau gawani iki barang. Iya. Tak gek. Wes gone aja lari tak mangan ning dalan. Yo. Karena nak piringe warmi yo. Hooh. Oh. Cepakno nganuku. Lah mung apa kok ngonoan barang? Loh, gak ada iku. Cilat. Iya iki. Nanti masih mamang kok menghilangi. Kancane kali. Nek ndi wong ngene kancane iki? Iku Pak Anwar. Oh. Sedun delok rombongnya aduh. Oke, okay, kita mau ke depan dulu jalan-jalan. Durung atus kok lho, Tre. Hah? Durung atus kok, Trano. Makanya ketok sayungan tuh. Bapakku guys, ini di bawah? Ada bentuk lu mau ngangkat. Nah ini guys, buat jualannya cilok apa ya namanya? Cilok tok misalnya, kayak apa-apa. Nah kok uangnya malah menghilangi nganu imami?
Ini ternyata pakai areng kalau anu enggak pakai gas. Iya, enggak areng, enggak enggak gas. Yo golek duit ngene iki lho, guys, dek guys. Bakulan cilok ngene iki. Enggak ya. Oh, ini. Bukan. Apa sini? Oh, cuman resek sama anu. Resek kambe apa iki sundukan. Heeh. Iki enggak ada saus kok ya. Iki lho. Iki ada saus. Endi? Iki? Oh. Enggak ada saus niki. Ini enggak apa-apa tuh. Oh ini lampu. Oh ini ya. Lampu. Kayak demo anu kan. Pencetan gede kan. Tak foto kok ini ben ketok kayak bakul cilat kan. Iki thumbnail. Mata pore ini tuh. Enggak mata pore ini. Pe pun numpak apa? Guling. Heh, aja jangan lo. Wis ngono. Pencetan ambek anu nih. Ping papat lo tut tut. Yo ngono bangun cilok di. Ini satu hari bisa dapat 200.000, 250.000. Ya. Satu hari yo ambil lah. Oke. 2 kilo ya lah tetelane. 2 kilo biasa nih. 1 kilo 2 kilo. Jadi pak ya. No, ano? Pak no, lawan ini doang ini. Nang kono ki omah ngono, gejek gawe omah ae. Eh? Iki cek kayak rumah teman-teman yang ada sebelah ni. Oh, oh, lihat tu orang ni. Mas, Mas Imam. Tengok mau boleh tu. Rini yo, aku petakok-takok cilote. Gilo, anu bujuni mbakku guys. Gimana liburnya apa sampean? Kok liburnya apa? Ini mau sandingin Mas Mamul tuh. Kok liburnya apa sama kamu? Ya so I wish. Oh ini suami ini mbakku. Maaf memang Mas Imam itu apa jenengnya? Kok sulapan untuk ini. Nah memang Mas Imam itu kekurangannya. Maaf meripat sama saya sekali lagi gak roh sama sekali. Untuk nyedek tuh gak ketoro sama sekali Mas. Sama sekali gak ketoro. Terus like misalnya singkat terok ini yo sebelah kiri yo. Sebelah kiri. No, kat cilik berarti sampean. Bayi. Kat bayi. Oh, berarti sing anu lek ngarani opo ning ngene? Kat urwate. Oh, alah. Terus hari-hari itu jualan cilok ini keliling endi sampean? Pasar. Pasar terus rumah sakit. Budal jam piro? Jam 10. Pagi. Pagi. Ki mau jualan sampean malah gak jualan. Dure teko gak jualan. Gak apa-apa, rezekine sesuk tambah wakas entuku tambah luaris pokoke wis. Pokok bahagia selalu kok. Wis ngono iki rabi adoh-adoh tuku Blitar. Sampeyan kok iso rabi tuku Blitar nyambut to mbiyen? Kenali ning ndi? Di gadukno. Dikenali. Dikenali. Durmu sing Kademangan. Heeh. Oh, alah dikenali, Duh. Heeh. Pas kenali. Istri itu kerja di Kademangan. Jamu. Oh alah, oh, oh. Mangan. Oke, oke. Satu hari dapat piro sampean, Mas? Lek jualan cilok ngene iki. Naik turun. Kalau habis itu ya sekitar 200-an. 200-an. Ya akeh lho ya. Untungnya bersih? Bersih sekitar 90-80. Berarti ya pemeh podo manjing ning sawah iku. Malah ngene iki kan tiap hari jenenge rezeki kadang iki akeh kadang dikit. Lah iya. Lho kuwi. So ben tidur ini ala adol cilot. Aku tak melu adol aku. Ayo sampean ndelok nganu gawe cilote. Ayo sampean beturi. Lek gawe lek cilote. Tak melu bakulan aku sok ben. Tak bakulan cilot aku. Ini rumahnya. Itu belajar lagi. Ayo. Tolong. Sapa sing paling ngono baturi gawe iki? Iki. Bagian masak-masak ini. Selang. Pripun? Yuh, sopra itu kuwi. Ah. Lho lho, angel lho kuwi. Nggih, bakso lah. Ya jare titik to. Isu wa. Wis isu ora. Sono kuwi. Lek Mas Imam mesti iso lek Mas Imam. Gak tau iku. Sapa? Mas Imam gak iso ya? Oh gak bisa sampean? Oh sampean gak bisa juga? Bisa. Oh alah. Cuma gak pati lancar. Coba lah. Udah nyoba aduh. Oke.
gak apa-apa kleru, gak apa-apa gak didol lagi. Iki Dadi pisan wi. Digeden ta wi. Kok iki pangan dhewe. Oke. Bisa ternyata akeh. Piye? Iso. Nah, oh. Cemplungno iki banyune iki le ben tak telet. Cemplunge. Lah. Tak lengket. Lek sing gawe dhewe rong taun ya lho. Angel ya ternyata. Angel. Pen amang itu wong timbang gawe cilok iki ya, Mas. Pen amang itu wong timbang gawe cilok. Lha kok sira to? Iso wae, tuang. Nah, lek tahu niks meh mateng lek tahu ne. Lek tahu ne iso aku lek tahu tahu. Gawe perasaan do. Gawe frasa do. Gawe hati do. Hah? Plek ngene. Langsung plek ngono. Kok nuntut koyo plenyet. Plenyet ngono. Ya Allah. Sehat, jan. Apa ne? Ya, jan lo gawe ya omah. Oh. Lah cilok kanji. Ya apa? Dikasapno. Oh. Linting-linting ngene. Lah iki apa cilok apa? Cilok daging. Resepe sapa sing gawe? Resepe bumbu Mas Imam dhewe. Heeh. Oh, alah. Wis kelas mung kuwi gak ono lho. Cok. Aja nyerah. Ora. Ngat, Jon. Lah wis dadi lho, Du. Tapi kuat nih kan, Mbak Marmi sama sama sing belajar nyadati. Ono. Eh? Ono. Mosok kene. Ora sing belajar. Kapan melo bakul bakso? Kapan? Abdi. Biyen. Heeh. Lah Mas Imam? Sing belajar tukang bakso. Sama iso tapi yo. Nggih adonane yo iso yo. Nggih adonane iki. Iki lo neng omah iso kena nggih ndak apa? Nggae ngene iki nek cemilan yo, Dok. Cemilan. Hooh iki. Wes ruwe pol ngresi ngono iki, Dok. Yo, angel kan. Gede-gede tadi ini, Bi. Wah, pun gede banget. Gede-gede. Lah. Lah kok apa angus tok itu? Oh, tak ora angus. Masih mah gue juna ring, gue gue imam ya. Oh my god, oke lah kafe lo. Lo entok. Tambah ya, plat ngelih, tambah Mbak Mar, sama Bian di jodohnya tuh ambil Mas Imam. Dikenali to? Iya, kenal nang mbok gawe nang bakul jamu. Kok sampean langsung gelem? Nang Cina. Kok sampean langsung gelem? Mbok ta. Mari anu aku, mari pegatan yo. Oh. Golek surat yo. Pegat. Sampean langsung gelem berarti. Eh? Langsung gelem maksudnya asiknya asiknya wah anu tambah to. Kon Solo. Adi Solo. Aduh, kuwi malahan. Aduh, nek bos Solo malah aduh yo, Mas. Aku gak mungkin ngendangi ado. Lah ya tak ngene. Solo Lumajang ku ado ndi? Ngono. Ado ndi to? Ado Solo ya, Dok. Solo Jawa Tengah, Solo Jawa Tengah. Jawa Tengah Solo. Iya. Jurune Semarang. Lah iya. Sak wene iki sak edo arek. Lemune sak wene. Mere kepincut wong Lumajang. Lumajang. Ya gak apa-apa ora iki wong Lumajang. Iya. Lha judune Lumajang kok. Lah iya. Wis ben terus Mamar do wingo do. Gak mateng-mateng mul gondrok wingo. Delon Mbak Mar ngulek penak. Soale wis biasa dek. Kode gede kematangan pisan. Malian. Wah, oh, wis mateng, guys. Rek mateng ngono kuwi. Tuh. Tuh mantepnya. Gepeng-gepeng. Cilot apa ini bergepeng-gepeng? Cilok gepeng. Gepeng. Oh, saya dulu mateng ngono. Luka tengah. Tapi enggak mencolot berarti kui nganu enak. Endoke to? Oh, dulu mateng. Kok endoke, Mbak Mar? Kok endoke? Dagingnya. Rumah mateng to? Rumah mateng. Duh, ternyata. Aduh gede soalnya kui. Ditutup dulu ya. Ditutup? Kok enggak ngembung? Enggak. Mateng, Mbak. Oh. Dulu ya. Pakai buah iki. Kalian jadi ini.
Lek tahune iki penak. Lem-lem mesem masih lek anu. Masih mam. Oh, sesalah berarti masih mam. Sampe berarti bendino Mbak Mar ngene iki. Iya, oleh. Bentangi jam piro lek masak ngene iki? Ya pantot. Jam 8. Iya, lemari sekolahe. Sebenarnya kok jam 10 bakulan. Bendino. Iya. Gak pernah libur. Libur. Tapi alhamdulillah teko cilot kuwi iso nabung. Iso. Iso tuku opae. Iso nggih opae maksud e. Nggih kula anak-anake. Nggih listrik. Iya. Terus nggih bayar anake. Nggih sangu. Terus nggih kebutuhan nggih tuku sayur. Iya. Beras. Alhamdulillah. Lah kon mulene desa ya ora gelem. Kon tani. Tak warai tani. Tani. Oh, tani. Gak iso gak traten masih mau tani. Suwe aku yo. Sate nikah rumah tak tau ngen Tegalan tau. Ya mesti ya nyapo ning Tegal. Hah? Nyapo ning Tegal. Wis do pindah ning Mbak Mas. Iya, anu kan ning Tegalan iki to. Lah iya. Wis lho jare Mas Bamar. Cerita ono jajar. Mbak Mar sini nanti kok. Duh. Ya Allah, gede banget tuh. Wis cicile lah aku kan. Apa wae enak e wong rasane. Tapi kok kowe gede-gede to celote? Kok gede-gede celote yo? Gede kan lotote. Babar. Kok gede-gede celote? Babar. Betul to. Jadi Mbak Mar sing anu, kok lek penak. Duh. Jadi aku gak mau ngomong rumah aku. Orang tapi kan kurang anu blendrek-blendrek ngono. Ya kuwi gak podo, Mbak Mare gak podo. Nah, lu terlalu encer ya dunane iki? Heeh. Podoan. Wis do omong sambung kene do lek wis mateng kok sambune ngono do kok. Oke teman-teman. Di sambung-sambung jalan-jalan bareng. Panjang soal iki do ni. Waduh kebengen kok do guys. Kawanan kok pulangi. Yo lek bengine kok lek mesti kawanan. Pokoke metu liwat kok kene lho. Metu kon iki. Ngono. Alas sapa ya? Alas. Wis pokok. Sak gadak perak iki lho. Heeh. Sambung lagi nanti. Oke, sambung nanti. Kadang ada yang kayak mesin lo di jebak jeruk plastik di sana nanti lo kayak lo iya TikTok dulu ke TikTok mas Dian Oke teman-teman, jadi ini aku mau coba buatan tuh tadi. Hei, aku tuh buatanmu lu sing racik Mas Imam Subroto. Cuman aku. Tapi enak, yakin enak. Sumbodro, lene ngene. Sumbodro? Heeh. Sumbodro ya, Bo? Sumbodro. Kalem. Oh, coba ndo. Aku mau coba pentolnya ini. Sausnya. Enggak gawe. Enak loh, enak empuk. Empuk banget. Sausnya. Ya dong, Didi. Ini tahunya. Didi, dong. Ini, Pak Sausa. Didi, dong. Kok mulih-mulih, kok malah anak aku lekor makan unuan terus? Tapi. Makasih ya Mas Imam ya, Mbak Mar, maaf merepotkan di sini. Sambelai. Sambelai. Kok gak mau jawab sih aku merepotkan di sini kok yoyo ay? Peh mato ya. Oh gagal tuh ini Mbak Marmi es ding lo. Enak dong. Halo. Enak. Halo. Enak. Halo. Enak. Halo. Enak. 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 Campurannya piro musuh piro? Satu-satu. Daging sekilo, tepung sekilo. Lek biasanya ulat tuh kayak apa? Eh? Lek sing biasanya ulat tuh kayak? Lek gitu dolan. Ah. Lek gitu dolan. Campurannya? Campurannya lebih kaji nih. Berarti dua di. Satu banding setengah. Hah? Oh, dagingnya setengah kan jadi satu. Oke oke. Nah iki satu banding satu setengah banding setengah. Iya. Satu banding satu. Oke, okay, do langsung nanti pas perjalanan mau pulang sampai nyampe sana sana do. Bentar enak ya. Iya.
jaga ya Mas Imam, titip Bapak ya. Ya. Jaga ya. Ya. Mbak Marmi juga titip, dijaga. Ingat pesanku tadi. Masih harus ada yang di apa? Dijaga. Masih berhenti beli snack buat perjalanan pulang karena masih agak jauh ya. Aku beli kompor gas juga, itu beli Pokari Maison kayak gitu. Kita berhenti di Karangkates, ya Allah. Lawe peh. Sarapan tadi pagi jam 9. Lah saiki wis jam 3. Baru mangan. Gek baru awak aku nano kat mambengi rasa ning tambah ra karuan. Aku sebenarnya tadi tuh mampir ke rumah koncoku kedua orang, tapi amarga awak gak penak, guys. Aku mengurungkan niatku untuk berlabuh ke mereka-mereka. Wes gak ngonten, aku gak popo, sebenarnya aku udah mulai teko omah. Alhamdulillah aku itu hari ini dapat job apa? Rias 4 orang, alhamdulillah nanti untuk hari apa? Rabu. Ya Allah, iki are madang dhisik. Cilote Mas kulek gawe enak iki kayak bakso iki. Delon gawe enak lho dia sak mini biyen iki teko omah diwene. Lunak, kurang opo ya dhisik. Titi. Rapel nih, banyak nih enak. Nah iki digawani sego, iki pe dipangan dulu, teman. Arek mbok sego. Jangan mbok sego sih tak syuting dulu. Nah iki tahu nih, iki mandek di rest area parkiran Karangkates. Arek mandek ning kono anu ribet banget kok. Iso mau metro gak mandek blas ade itu mandek nih, Mang. Tuku apa ning Indomaret nang? Mandek dulu. Jan iki jan aku rasane lek ngene iki gak poenak ning awak iki, guys. Banyu ya. Delokan gawane sampe sak mono mbiyane. Mau bonjo makan ning kono. Nyapa? Banyu putih enak to. Iki dimasakne sego. Lawe cilot. Tadi ada yang komen, "Mas, mbaknya kok enggak nganu to, enggak rangkul bapak ngene-ngene." Mereka kan itu sebenarnya kan udah lama berpisah, teman-teman. Wis piyo? Gak lak pe. Lah, mas gak satu rumah, jadi chemistry-nya mungkin mas beda. Yus ngono kuwi. Tapi wong iki bener. Kayak anaknya. Jam telu isuk mas muasak, wong iki bener, guys. Rek mbakku iki wong iki bener, jam telu isuk mas muasak ngono kuwi. Entah dulu mungkin bapakku tuh ada salah apa atau gimana, kita kan enggak pernah tahu. Tapi yang pasti di sini tuh aku itu mau menekankan dan menginginkan anak-anak bapakku itu wis podo ndang akur satu sama lain. Aku harapannya itu. Cuma itu aja. Karena aku ingin mereka tuh ngancani bapak, mbaturi bapak dengan apa ngarani? Dengan hati yang bener-bener piyo. Guyub rukun loh satu sama lain. Entah ada masalah apapun itu biar mereka menyelesaikan. Aku maunya itu mereka rukun seperti itu. Kita mau lanjut makan dulu ya teman-teman ya.